Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam guru penggerak. Perkenalkan, nama saya Santi Rohmatin, calon guru penggerak angkatan 7 dari Kabupaten Magetan. Kali ini saya akan menyampaikan sebuah geguritan, yaitu puisi berbahasa Jawa yang menceritakan tentang perjalanan Ki Hajar Dewantara hingga masa sekarang, yang dasar-dasar filosofi dari ajaran-ajaran beliau digunakan menjadi panutan bagi kita sebagai warga negara Indonesia di dunia pendidikan. Selamat menyaksikan. Ki Hajar Dewantara déning Santi Rohmatin. Apepayon gegono taman siswa, direnggani langit biru, tan kocap birune biru. Wes saabad kawuri, bumi pertiwi peteng dedet lelimengan. Nalika para penjajah kanthi angkuh ngrayuk jiwa, raga, bondo, donya. Ajining diri, akal budi dadi asing ing bumi iki. Bangsa pribumi tansah dikebiri. Sajroning nafas sekarat, lair swara-swara gawe mubal-mubal geni perjuangan. Ngasah piranti, uba rampe lan sembarange. Ora mung ngasah landheping pucuk eri, kang dadi wujud pucuk pring kang lancip. Nanging uga pendidikan kang bakal nglantipke budi lan ajining diri. Ki Hajar Dewantara lila kelangan gelar priyayi, trahing kusuma rembesing madu kang wis banyu mili ing anggane. Tan guna yen bangsa iki kebak pedhot tanpa nduweni daya pamikir luhur. Pendidikan kang dadi ubeling geni tumrap Ibu Pertiwi. Pendidikan minangka kunci pambuka cakrawala lumawan penjajah. Ing ngarsa sung tuladha, nalika ing ngarep dadya pemimpin, duweni laku utama, anulada mring kamulyan lan kamanungsan. Jujur jroning tumindak, jujur jroning laku, jujur jroning pitutur. Dadya pemimpin kang ajiwa among ngemong, sebab kodrat alam wis ngajari sakabehane. Ing madya mangun karsa, nalika ing tengah tansah amanah, njaga mrih jumbuh selaras antarane langit lan bumi. Nandur kabecikan ing pategalan ati. Tutwuri handayani, nalika ing mburi tansah atut runtut jroning sasmita lan tapak-tapak kabecikan. Anyeng kuyung tukule roh ngrembaka
marwah kamanungsan. Ki Hajar Dewantara aweh wineh ilmu jroning Pancadharma, mreh kodrat alam, kamardikan, kabudayan, kamanungsan lan kamulyan minangka punjer ilmu lan laku kanggo nggayuh kautaman. Matur sembah nuwun. Demikian tadi puisi berbahasa Jawa dengan judul Ki Hajar Dewantara. Semoga menginspirasi dan dapat menjadikan sebuah media pembelajaran bagi siswa-siswi kita dan pemicu semangat dan motivasi bagi anak didik kita. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.